Nggih wilujeng dalu Mbak Yu Cangkik Mbak Yu. Kok kaya Arya Penangsang kowe bengi iki. Nggih kados Arya merangsang. Ngarya Penangsang nadyan untune gruwa loro. Nggih. Saniki kula duwe gelar anyar kok Mas. Apa? Om Jotek. Sapa? Om Jotek. Apa kuwi? Ompong wajane entek. Dadi karang Om Jotek. Ompong wajane entek. Nggih. Kowe diaturi munggah panggungan aturna tembang sing penak le. Nggih. Uga ngaturke donga apa marang warga masyarakat Rejowinangun. Wong iki ya wong tuwa, ning omah ya tukang adan, ya tukang kajat. Ngono. Saurarane semburmu ki mandi. Namung kula napa niku nggadah donga Mas. Apa? Mugi-mugi warga masyarakat Rejowinangun tansah pikantuk berkahing Gusti, tansah rancak lancar menapa ingkang sinedya, menapa ingkang ginayuh, tansah kasembadan kalis ing sambikala. Ya. Ngoten niku. Diaturke aku pengen ro swaramu. Napa? Apa kuwi? Lintang asmara napa? Ah, lintang asmara ya. Ngaturke lintang asmara kaya ngapa? Cobanan suaramu Mas Bud. Rale Mas, rale Mas. Apa? Ral. Apa? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jro ning batinku wong bagus andap rasa timu tresnaku tulas reni kabeh. Nek kowe srawung bocah ngene iki rasamu piye, Bud? wah rasane maknyos diajengi kah Dawa Pak. sampean iki ya sekolah Tasik sekolah. sekolahmu nang ngendi Teng Tulungagung. ah tegese sekolah SMA apa SMA. njupuk jurusan apa Cahayu Dereng mendhet niki Pak Budi. gak sepelan kok gak sepel Lho mau mboten WA jenengan. Loh, Kula dereng spontanitas mudeng kok. sepelan seniku. Kowe njupuk jurusan matematika terus aku yo kuliah Cahayu njupuk jurusan ke hatimu kok tujuane nang kok Oh alah ngoten. oh alah Ajeng kopo mbaperi ngoten to ceritane. kopo yo Diaturke ya. Iya. Diaturke nganggo lintang asmara. Monggo. Ya cengingan